Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun katur dumateng para priyagung, para sepuh, pinesepuh, para mitra kadang sutresna, para kanca gedhe cilik enom tuwa prawan Joko Budo Borodo tenggo pengajian enggal kawedhar sabdo sumangga sami siaga tata-tata cancut taliwondo sing adoh padha nyedhaka sing cedhak padha ngangseka sing obrek padha menenga sing ngantuk padha turuwa sing udut mboten napa-napa. Pranawuh kakung putri ingkang kula hormati lan kula tresnani, sumangga sami dipuniati ngaji lurung ilmu pados ridhaning Gusti Kang Maha Suci. Ngaji niku perkara ingkang wigati merga sarana ngaji menungsa uripe bakal pengaji donya akhirat insyaallah bakal pinanggih mukti, amin Allahumma. Ning sing wong ora tau ngaji dadi wong bodho ora ngerti donya akhirat bakal rugi. Mila Bapak Ibu sedaya monggo senajan sibuk dikaya ngapa wektunipun dipun bagi-bagi godane setan aja dituruti. Mergo karanipun wonten tiyang ra tau kober nek dijak ngaji ning bendina kober nonton TV. Terus tak lakoni. Iki jaman ana sing ngarani jaman makmur. Ning akeh wong ngawur, akeh wong ora jujur. Akeh wong sing padha duwe pangkat dhuwur ning miyur tumindak sasar susur. Wong sugih ya ora gelem padha syukur ning malah padha kupur. Mila sumangga sami emut lumantar ngaji eling marang Gusti Kang Maha Luhur. Dipun paringi badan sehat waras ginakaken kangge zikir lan tafakur. Luwih bondo eling bagi-bagi marang sanak kadang tonggolan sedulur. Duweni pangkat jabatan kekuasaan padha migatosaken marang rakyat lan wargane supaya bisa nggayuh adil lan makmur. Ana sing ngarani jaman edan. Manungsa urip padha kadonyan awan bengi padha lurusan dan pangan nganti akeh sing nglirwake kewajiban ora gelem ibadah ora gelem manembah maring pangeran. Enten apa mboten? Wonge teko ora teko labiro eling dieling sak bejo-bejone wong sing edan isih luwih bejo wong sing tansah eling lawan waspada lumantar pengajian sareng balik wali songo muga saged nggayuh bejo lan mulya dunya akhirat kita, amin ya rabbal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, ala nikmatillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Para sepuh bil sepuh, para alim ulama ingkang tuhu kita takdimi. Kalangkung Bapak Kyai Muslim Rahmat, Bapak Kyai Haji Thohir, Pak Lurah Hadi Sudiono ingkang nembe nandhang
kirang sehat dipun dongaaken muga-muga enggal dipun paringi saras mangkun saged aktivitas malih kados diimuni Allahumma. Bapak mantan Pak Haji Suparmono, Bapak Ibu sedaya keluarga ageng Bani Sayu, saya saking Gunung Condong piyambak, saking Meranggen, saking Karanggedang, Cepedak, Pamriyan, Pakisarum, Wono, Sido, leres nggih. Utaminipun Sohibul Bait Mbah Ireng sak kulawarga, hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin, puji lan syukur sareng kita kunjungaken wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit mapinten-pinten kanikmatan ingkang kita tampi enjang siang menika waget sareng hadir wonten ing majelis silaturahim, majelis halal bihalal, ugi pengaosan ingkang mapan wonten ing komplek dalipun Ibu Mbah Tirem Gunung Condong. Esu-esu kita niati silaturahmi, kita niati ngaji, muga pikantuk berkah dari Gusti dipun paringi tambah ilmune, tambah rezekine, tambah umure, tambah warase, tambah puterane. Amin. Senang nggih itu. Alhamdulillah, maksudnya tambah bekti karo wong tuwa. Amin ya rabbal. Salatullah wa salamuhu tansah mugi tetep katur panutan kita musikaning jagat sekaring bawono Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi washabihi asma'in. Mugi kita sedaya dados umatipun Kanjeng Rasul ingkang waget pikantuk syafaatipun yaumi hadza ila yaumil qiyamah. Amin Allahumma. Alhamdulillah saged sowan malih Pak Mantan, Pak Kyai sedaya. Nggih kula rin dangu buruh teng Bruno. Teng KUA Kecamatan Bruno 8 tahun. Tahun kalih wis dosa ngantos kalih 2018. 2018 pindah teng KUA Ambayan, 2020 pindah teng KUA Kecamatan Kemiri ngantos sepriki. Pun 5 tahun. Muga-muga estu brayan silaturahim seduluran kita semulur lestantun dunia akhirat. Allahumma. Bingah sangat alhamdulillah Bapak Ibu kanthi swasana ingkang sae nggih ketinggal wajahnya wajah-wajah ahli surga. Alhamdulillah. Kok ketinggal nggih wajah ahli surga niku ketinggal sumringah ulate padang. Nggih, nek sing merengut ora katut. Sebab setengah saking tondone ahli swarga calon itu punya wajah berseri, sumringah, nyemedulur. Alhamdulillah. Praweh ingkang kita hormati estu muga-muga dicara menika pinangan berkah ridho saking Allah taala. Lumantar halal bihalal silaturahim keluarga ageng Bani Sayu. Muga-muga dosa kalepatan antawis kita sami dipun lebur dening Allah taala dadosaken kita wangsul ing dalam kesucian Idul Fitri dan mugi dados wasilah hajat-hajat kita dipun sembadani dening Allah taala, hajat dunya, hajat akhirat, hajat diri, hajat keluarga tekan anak putu kabeh pinaran berkah urip mulya dunya akhirat. Amin ya rabbal amin. Allahumma shallu ala nabi Muhammad. Solawatan sing rada viral. Solawat Nabi Putra Abdullah. Ayo dijaweke. Sedane loro iki ta. Nabi Putra Abdullah. Nabi kekasih Allah.
Bu sampe jawab nggih. Nabi Putra Abdullah Muhammad, Nabi kekasih Allah Muhammad, Maulaya Salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Manusia yang kucinta manusia yang kupuja Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Manusia idolaku Muhammad, manusia pujaanku Muhammad. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Nabi penuntun umat Muhammad, Nabi pemberi syafaat Muhammad. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Pemimpin di dunia Muhammad, pemimpin di akhirat Muhammad. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlin minal ahwali muntahimi. Ya Rabbil Mustafa balik maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Alhamdulillah. Pun melek dereng nggih. Melek dereng nggih boten napa-napa. Wong ngaji niku ngantuk ya entuk ganjaran, melek ya entuk ganjaran, turu ya entuk ganjaran. Nanten Pak Kiai nggih, mboten masalah. Santai mawon nggih. Sing penting insyaallah ra ngantek jam 3 pun bubar. Sepakat. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Bapak Ibu yang kita hormati, silaturahmi halal bihalal niku penyempurna ibadah Ramadan kita utamipun poso. Nggih mboten. Sebab napa man soma Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Sapa wong kang iman dadi Allah
ngenipun poso dasar iman lan ngarep-arep rahmati Allah, ngarep-arep ganjaran saking Allah di ngapura dosa sing wis kelewat. Alhamdulillah. Bu, halo, bapake. Alhamdulillah. Sing di ngapura dosa napa? Dosa hablum minallah, dosa kaitan kita kawula kalih Khalik sang pencipta Allah Subhanahu wa taala. Lumantar poso dosane kawula kalih Gusti Pangeran kita di ngapura. Allahumma ning wonten dosa sing sijine, dosa kaitan hablum minannas, dosa kaitan hubungan kekancan tetanggan seduluran karo sak padha menungsa. Napa mboten? Bapak Ibu sing rawuh gadah dosa salah karo kanca dulur napa mboten? Mriko nggih gadah, guru yang duwe. Mriko nggih gadah sedaya. Padha sing ngomong ya. Nggih, leres menungsa pancen panggonane salah luput. Ora ana manungsa sing suci kejawi nabi kang maksum. Dosane awake niku kathah, sumbere dosa niku digawa mendina ujung kaki tekan ujung rambut. Niku iso gawe maksiat dosa. Ana sing lewat mripat, ana sing lewat irung, kuping, apa meneh lisan, langganan, pawono. Dosa yang lewat omongan, lewat mata dan telinga, seringlah tiada terasa karena sudah terbiasa. Maulana ya Maulana, yo ya Sami, Maulana ya Maulana, ya Sami du'ana, birahmatika ya Rabbi, la taqtar rajana, birahmatika ya Rabbi, la taqtar rajana. Awak dhewe niku wis kadung kumpul nanggon arisan ngomongke program RT, program RW, PKK nang program desa, ngomong apik-apik suwe-suwe ana sing sleser ngomongke RT ne. Sleser ngomongke lurahe, ngomongke bulurahe. Ngene apa nggih? Nanggon ngaji sleser ngomongke kiai ini yahine durung teko. Karep kula niku 10:30 dugi lokasi, rekane merada cepet metune nerabas Pak. Saking pasar Kemiri terus metu Karanglos pakai sarung ning dilalah Karang Bodo. Dalane ciut bola-balik simpangan mobil. Simpangan mobil kudu salah siji golek nggon. Kenapa nggih? Akhirnya anak cepet jadi suwe. Tapi alhamdulillah nyurung telat ning rada kawanan. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Allah niki awak dhewe niku berkumpul gawe dosa. Pameneh kumpul karo tangga, kadang ngomongke eleke bojo, wong teko perang. Ngomongke eleke mantu karo ngomongke eleke mertua. Lha sing mantu niku nang tanggane karo kandha-kandha. Yakin lek aku ora patek betah. Lah napa, Nduk? Lah mertuaku jane eluman, tapi gujihe pol. Wong teko. Niku sing nanggo mantu, sing nanggo mertua beda meneh judule. Yu. Apa? Jan yakin aku nama saiki jan ra betah. Lah nang apa? Lah duwe mantu, jane yo ayu. Tapi kesete jan masyaallah. Nek tangike bedhok. Wong teko. Nuwun sewu Bapak Ibu, niku contoh kecil nek awak dhewek cok gawe dosa ora krasa bahkan cok raru mangsa. Niki mula kudu ngati-ati. Do ngati-ati uga sing waspada yen lagi do kumpul ngobrol-ngobrol barengan. Do ora krasa ngomongke eleke kanca, padha ora rumangsa yen to wis do gawe dosa. Asik ngomong-ngomongke eleke wong,
padha ra nyadar ngamale bendina kelong Maulana ya Maulana ya Sami Tuana Maulana ya Maulana ya Sami Tuana birahmatika ya Rabbi la taqtarajana birahmatika ya Rabbi la taqtarajana. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Pun kamutan nggih eling karo dhewe nggih nek awak dhewek mesti duwe luput duwe salah saapi-apike wong mesti duwe elek sareng saapi-apike wong mesti duwe sak bener-benere wong mesti duwe luput sareng sak pinter-pintere wong ya duwe bodho sareng tegese manungsa ora ana sing sempurna. Alhamdulillah awak dhewek duwe tradisi sing luar biasa sing jenenge silaturahmi halal bihalal. Nalika wulan Syawal teka tradisi silaturahmi halal bihalal pundi-pundi. Kenapa nggih? Saben kita seneng njaluk ngapura, saben kita seneng aweh pangapura. Barokah Syawal wonten halal bihalal. Kamangka Pak Kyai Thohir, nek ora Syawal, ora halal bihalal, wong salah kon ngakoni rada angel. Terus wong luput kon ngaku rada angel. Akeh wong luput ngaku bener juk nyalahke kancane iki napa nggih? Alhamdulillah ngerteng Syawal nggih ketemu nang dalan pamane silaturahmi teng dalem lek yudi ngaturaken sugeng riyadi kalpatan lair bados mun agunging pangaksami. Iya nduk nang wong tuwa akeh lupute sing gedhe pangapuramu muga-muga dosaku dilebur nang dina iki. Alhamdulillah. Ngoten Pak Mantan. Alhamdulillah niki berkahe Syawal berkahe halal bihalal remen sami nyuwun lan aweh pangapura. Ya Allah, mila Bapak Ibu mumpung iki nggih tanggal pinten iki? Sekawan ya, tanggal sekawan. Deling-eling Bapak Ibu duwe salah luput karo sapa? Deling-eling. Nggih, karena kesempatan untuk memperbaiki hubungan kekeluargaan, kekerabatan, tetangga. Gimana badan? Niki nun sewu, kadang kok karo tangga niki ya cok mantel, terus napa badan? Nggih. Dia kula dhewek petik ra duwe, entok ra duwe, kucing ra duwe, ning bendina ngguwangi mbelak entok, mbelak petik, mbelak kucing. Nek rasa sabar jengkel betul. Ya Allah. Mawi tanggane dibelah petik niki yo biasane pun mambu tok. Ya Allah, ini kadang kala ngoten niku. Malah ki mau esuk ora jarak maca TikTok. Apa? Belok TikTok. Terus TikTok dah. Meng gara-gara napa udan iku tritise tibone banyu nang pekarangane tanggane udret egreng sing duwe tangga ora trimo lho kok sampean banyu udane cara kene lah tiba tanggen kula iki sampean tertise niki kurang mriko ngloncok sing ndukur ya ora kok ki wakete kae kae pathoke cetha genah pathoke kok ya matok raimu kok ngurus astagfirullah aduh nggowo kursi ra dikeproke kula ki guyu-guyu ya Allah ya Rabbi barang sepele tok dadi kore nun sewu tangga niku Bapak Ibu nggih tangga niku sedulur sinara wedi halo tegese napa tangga niku sedulur sing paling cedhak leres mergo napa bungah mbok susah nomor 1 mesti arah mantu, arah nyunatke, arah syukuran, redek nopo-nopo, sing kemring dhisik ya tangga leres nggih.
apa meneh kesusahan keseripahan senajan putrane akeh sukses nang luar kota dikabari kita OTW opo ya aja takon wae perjalanan temergi ala sing wis ngopeni tangga anake teko do nangis mangsane diangkat dijunjung sing mikul ya tangga tekan makam sing ngeduk sing mendem niku ya tangga ngono kok ana wong urip ora guyub karo tangga anak mati kok mangkat dhewe ya ora iso ya mula nuwun sewu karo tangga kala-kala ora cocok lumrah lho kala-kala ora pas nang rasa lumrah kala-kala rada jengkelke lumrah leres ning aja nganti dadi dem-deman apa meneh yang dadi drengki nuwun sewu yo ora patek gelem srawung awak dhewek kudu longgar dadane dawa khususe gedhe pangapurane ngaten nggih niki nuwun sewu nggih niki perlu kula kandhake merga pancen tetangga niku penting mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim jarahu kaya nabi pun dawuh sapa wong kang iman mring Allah lan dina akhir becik padha mulyakno tangga ngaten Bu nggih lha ibu nek mbleh pitik mbelahin rok halo nuku duduhe ditambahi sing rada akeh makin nek wis mateng tanggane ora ming mambu tok sebab tanggane paham antara jenengan jangan opor ayam karo jangan opor eterong niku ras apa ambune beda kinapa nggih dadi ora mung mambu tok ning rasan duduhe tambahi nek mateng tanggane diteri duduh karo balung sing akeh daginge ora balung ceker karo bulu ya balung pupu apa balung gendeng kan ana balunge tapi akeh daginge paham nggih maksude pripun nek ngene tangga pati-pati ngene tangga pilihke sing sae oke paham siap eling-eling nggih lha pripun Mas Kyai nek tanggane kula kathah nek tanggane akeh didum kok ora rada wong pitike rada umpamane ya tangga sing paling cedhek paling cedhek kali pundi paling cedhek karo lawang pawone lho mergo ngerti klitah-klitih mbeteti tetek Sallallahu ala Nabi Muhammad. Intinipun Bapak Ibu intinipun urip niku ya sithik edang ngeten nggih. Sithik edang apa meneh bebrayan kekancang sedulur tetangga niku ya gelem ngalah, gelem jembar dadane kuwau sugih pangapura. Insyaallah tentrem atine. Amin ya rabbal berkah fadilah halal bihalal silaturahim. Kain Nabi dawuh man habba ayyub satu fi rizqihi wa yusallu fi asari fal yasil rahimah. Sapa wong kepengin ditambah rezekine didawake umure becik nambung seduluran. Nyambung iku ya sing ngawiti. Nuwun sewu Bapak Ibu kala-kala sing medhot kono sing ndalari kono ning awak dek berusaha sing ngapiki riyen. Niki nek ora longgar dadane angel abot napa nggih prei lah enak temen kono sing medhotok kene sing nyambung sorry lah ya niku akeh menungso rak ngoten jeneng niku awak dhewek men wong dadi sing luar biasa tuk timan haromat wa ta'fu aman dalamat wa tasilu man qata'at siji aweh karo wong sing ra tau weweh lho aweh karo wong sing ra tau weweh loro ngapura karo wong sing dolim telu nyambung karo wong sing medhotke seduluran yen saged niki dolang teka niki gampang swargane merga napa hisabe dipermudah lan swargane rahmate Gusti Allah wis minta alhamdulillah paham you know understand go
Muga-muga paham nggih, saged nglampahi urip hablum minallah sae lumantar salate, lumantar jamangae, ndherese Quran, ngajine ning hablum nanas sae karo dulur akur, karo sanak semeranak, karo tangga gelem nyoba, karo kanca gelem nyoba, karo mantu bisa bersatu, karo besan bisa kerasan, karo mertua ora duwe perkara. Oke? Amin ya robbal. Shallu ala Nabi Muhammad. Shalawat badar. Ceket-ceket mawon. Wadon sing paling ayu dhewe gendho legiyong. Apa yo? Alhamdulillah bisa sowan ana ing keluarga ageng Bani Sayu ingkang saiki mapan ana ing komplek dalipun Ibu Tirem Gunung Condong Bruno Purworejo. Oh, ngono adicara halal bihalal silaturahmi pertemuan keluarga besar Bani Sayem. Oh, iya Bani Sayem. Kadek sithik. Penting ana temu keluarga ya. Yo penting banget. Sebab anak putune awak dhewe nek ra wong tuwa mernah-mernahke iso ora kenal, leres. Do diri ki tunggal mbah niku kadang wis rapate akrab, rapate kenal, rapate ngerti mergo panggonane beda, nggih, mapane beda, urusane beda, ora tau ana kumpulan. Dadi iso numpak angkutan jejer ora takon. Oh ngono. Mula nika alhamdulillah Bani Sayu sampun sawetawis
tahun ngawontenaken pertemuan keluarga. Yo pengajian wayangan. Ini ora mesti wayangan desa iki. Biasane informasi ping temu keluarga. Saiki wayangan pengajian. Mbok menawa tahun ngarep apa ngarepe meneh nimbali awak dhewe meneh yo. Oh yo ngono. Alhamdulillah. Syukur dumateng sedulur Bani Sayu. Muga-muga ngene pun ngawontenaken rutin temu keluarga tiap tahun saged lestari. Amin ya robbal. Iki nang wulan Sawal. Wulan Sawal iku wulan peningkatan. Mula muga-muga dulur Gunung Condong kalangkung keluarga agung Bani Sayu ya saka Gunung Condong, Meranggen, Pamriyan, Wonosida, Cepedhak, Pakesarum, di meneh sing urung Karanggedang. Muga-muga ya sedaya mawon. Oke, sedaya muga-muga estu kanthi sawal mundhak iman takwane. Amin Allahumma mangkono yo. Heeh, merga Sayyidina Ali mantune Kanjeng Nabi wis dawuh laisa man labisal jadi apa maknane dudu wong riyaya sing lambene do anyar walakin manto'atuhu tazi tegese sing jenenge riyaya wong bodho kuwi sing tambah taate tambah kebagusane. Insyaallah niki saged pun gayuh dening sedulur keluarga ageng Bani Sayu. Amin Allahumma. Sawalan tambah meningkat tambah sregep ngibadahi. Termasuk dulur Gunung Condong sing ora Bani Sayu barang ya tetep kabeh wae sawal kudu meningkat apike tambah taate. Sing poso maune sregep jamangah aja nganti kaya tiyang Amerika ngreposone rampung jamangahe prei. Ana yo ana meneh sing poso ndres mendina sakjus mbasan posone rampung Ramadhane lewat sawale teka Qur'ane disimpen. Kuwi Bani Sayu ora niki wong Amerika kono. Niki insyaallah dulur kene linangkung keluarga Bani Sayu kabeh meningkat iman takwane, meningkat kebagusane. Amin ya robbal. Jaluk lagu yung cekak-ceket lagune selamat hari lebaran untuk keluarga besar Bani Sayu. Oke, dados.
Sigrapala kang tumengang prangacampo sarwa madali Lera kadet ulut ing koto dananggo mangoncang niti mangoncang niti Lak nyadong dawa kira-kira nyadong dawa kowe rungokno pasukan buta kabeh jin setan priprayangan ilu balas mati kabeh wae tak timbali seniko iki awak dhewe pinangkene dadi wayang rombongane setan iki ing kono setan duwe tugas nggodha menungso supaya uripe tumindak nista tumindak duraka uripe ora nyekeli marang bener nggih sego eling-eling ngerti yo yen saiki manungsa wis akeh sing padha ilang dosane karo pangeran dilebur sarana poso dosane sak padha manungsa dilebur di ngapura sarana padha halal bihalal padha silaturahmi wong-wong keluarga bani sayu kae nggih lajeng tos pundi saiki tugas awak dhewe kabeh budal ki wadyabala kabeh sumebar saindaning jagat raya nek perlu tekan Purworejo nek perlu tekan Bruna nek perlu tekan Gunung Candha Bago bani sayu barang digodha nggih digodha sing sugih men dadi wong medhit digodha sing dadi wakil rakyat ning padha mikir-mikirke butuhe dhewe digodha sing dadi pangkat dhuwur padha sasar susur ora gelem syukur nggih digodha sing dadi pejabat iki ming padha seneng korupsi enten apa mboten jadi digodha niki digodha setan digodha cah nom-noman cah nom digodha wis rawungan pacaran padha lewat aturan nggih digodha wong sing duwe bojone padha selingkuh astagfirullah seniko digodha kabeh men padha uripe sak karepe dhewe nuruti nepsune supaya adoh saka agamane besok yang besok hasil dhewe kabeh kinara kanca rewang manggon nang neraka bidal ditenem mangka saiki serak kawaran seniko
lho aja takon-takon. Iya, melu ya Pak, njaluk pindho. Yo ora parek nakal, ora parek njaluk jajan. Heeh. Larak jajan. Apa? Panas Pak, panas. Oh. Minum dulu monggo goro wis teko jaman akhir ana sing ngarani jaman tuwa akeh menungso padha murang tata ora gelem manut marang aturane agama dikon ibadah kon salat sembahyang semaya sok mben nek wis tuwa dikon zakat kuwatir melarat bondo kok diweh-wehno dikon poso yang duwe alasan werna ana sing alasan jare nek poso wetenge kok ngene kok ana sing poso ora traweh ana sing traweh ning ora poso ana sing poso ya ora traweh ya ora ning melo riyaya wong ngene kok ora apa-apa dipikake muga-muga pinaringan umur lan sehat tahun ngarep bisa poso Allahumma amin ya robbal duit pirang-pirang kon daftar haji muni durung kuwasa duit 20 yuta nggih pesen porsi muni durung ana tapi nek ana wong tawa lemah wani cepet menyang jaluke pira wonge ora teko goro boleh wong golek pangan karo gabah dan inter sing edan malah bisa dandan-dandan sing salah bunga-bunga wong apik ditampik wong ala di subya wong pinter padha tenger durjana sang sandadra maling pripati milangi mbela copet nyawani awet goro ning bakal taulak ning jaman becik ketitik ala ketara sing gawe ala bakal kena wahyu ning sirna wong gladah randhenah kakang pola uripe susah bendone tambah sing gelem manembah gelem ibadah kanthi istiqamah insyaallah berkah pungkasan husnul khotimah Allahumma wong bejat maksiat nekat ora gelem taat ora gelem tobat bakal jelakna daging balunge pating panconat sing gelem mertobat gelem taat senajan dosane gedene gunung ibarat ning kersa tobat lajeng taat insyaallah tetep piatur rahmat lan hidayah selamat dunia selamat akhirat amin ya robbal zaman kemajuan ala model pola enom-noman ora sing joko ora sing prawan metu saka ngomah gandeng salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah mengitul bonceng-boncengan lanang wadon padha
ora kuat godane setan ngerti telah telung wulan ela elo samone dipangan ela elo wong bodho kok ngaku awan-awan udan gerimis ana kamar dibeber kloso dadi prawan poso Senin Kemis ben dilamar priya utama syukur-syukur nek bengi tangi salat tahajud ditlateni insyaallah dilamar kiai paling ora juragan sapi. Alhamdulillah. Monggo keluarga Bani Sayu putra wayah didongake duwe jejuduan sing paling apik. Linangkung cewek-cewek niku kepenak kepengin mulya golek bojo sing bisa mulyake. Ngaten nggih? Wong wedok niku gampang nggih bojo mulya, katut mulyane bojone camat dadi utama. Leres sing kakung lurah dadi sing kakung bupati ya bupati, sing kakung presiden ibu negara. Ngene apa nggih? Nek lanang ra iso numut, Pak. Sing wedok dadi camat tetep Pak Maijo. Wong lanang ra iso nunut kudu gelem truka. Lho, piantan putri cewek-cewek gara-gara sing urung duwe jodoh, urung ketemu calon jodhone ndonga. Muga-muga pikantuk jodoh ingkang paling sae. Ingin saged mulyake dunya akhirat. Allahumma amin ya rabbal. Alhamdulillah saged sowan nggih niki Petruk sesarangan Rombangan senandung dakwah Wali Songo saking wingko tinumpuk ngombol Purworejo. Sowan beto rombongan kru senada Wali Songo sinendang niku saking gombong Kebumen Pak mantan. Mboten caket-caket niku rada lumayan adoh. Mak Topo niku biasa nderek dalang iki Sunarto. Tapi nek ana job kiai milih melu kiai. Sebab nek melu kiai iki ora suwi cepet cair. Ana melu dalang suwengi. Alhamdulillah sindene ya loro. Siji penyanyi religi saking Pangen Juru Tengah Purworejo. Sijine mau sing saka Pangen Juru Tengah jenenge Mbak Mumu Safira. Ini Mbak Mumu. Nggih. Oh, Mbak Mumu Safira. Ya niku penyanyi religi. Nek pas radi job ngaji, bakul iwak. Bakul iwak pitik nang pasar Kongsi Baledono. Ngopasi Bapak Ibu pados ulam daging ayam tentu saged madosi Bu Umi pasar Kongsi Baledono. Insyaallah nek njaluk sekilo mesti diwehi sekilo. Nggih. Pengen kula ibu-ibu. Nggih. Donga berkah. Alhamdulillah. Lah sing siji niku sindene Sukado, saka Kepil Wonosobo. Mbak Husnul Khotimah. Niku dik rada ngantuk mergane mamboni bar nyindeni dalang teng butuh. Nggih, alhamdulillah. Komplit sowan niki paket padat mantan paket padat niku tegese paling suwe 1,5 jam. Paling suwe. Biasanya kula niku ngaji langkapan 2 jam, tapi karena kondisi paling suwe 1,5 jam tak gawe nek iso sak jam seperempat rampung. Sing penting berkah manfaat. Allahumma amin ya rabbal. Kan njaluk suarane kendang saka gombong adoh-adoh tak ese jajal. Jarine kendang profesional. Nek cocok ya sesuk dinggo meneh nek rapate cocok ya potong. Yo Pak Towo. Ya kendang itu pacak jantung gedang kluthuk coba. Genah mboten niku. Rumane genah balane saya. Pacak jantung gedang kluthuk.
sing rada dawa, tambahi rada dawa. Jam 4 melumpat gelombang kesilep glagep-glagep. Jajal. Ya, ini kurang sithik. Ndak tak potong. Jam 4 melumpat gelombang kesilep gelagep-gelagep. Kurang sithik. Yes, lumayan kurang sithik saiki sing rada dawa meneh. Jam 4 tuku wedhus. Nang Kotoarjo wedhuse munine mbek. Jajal, mesti ra iso. Apa kuwi? Kurang ya potong wae lah. Yes, matur nuwun. Nyuwun suwantene Mbak Husnul Fatimah. Rukun Islam sambung pepiling duet. Kang Gareng karo Bagong Metu. Lho, paringi rukun Islam warga ageng Bani Sayu muga-muga jangkep rukun Islame bejo mulya donya akhirat Allahumma. Suaranya pripun Bu? Cocok badan. Niku sinden juara tingkat RT. Banyak. Rupane rukun Islam kang 5. Ingkang sepisan maos kalimat syahadat sahadat tauhid lan sahadat rasul asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Dan engkau Rasulullah Nono dengan rukun Islam kalih dijenengaken salat kaping 3 menapa Mbak Ayu? Ramadan indah poso Poso teng wulan Ramadan. Ping 5 ngibadah haji rukun Islam kanthi zakat lan haji ingkang kuwasa jangkep sempurna rukun Islam kita. Alhamdulillah. Pepeling dados. Ayo Kang Gareng Bagong Metu selak kawan. La ilaha illallah
wayang iku sejatine ayang-ayang yang ayange sapa yang ayang para menungsa yen to inggit iku miring gone anggit. Bapak Ibu kita hormati, wayang niku wayange menungsa bener luput nggambarake kelakuane para menungsa sing apik, sing ala, sing jujur, sing ngawur, sing mulya, sing nista. Lah nek Ponokawan niku wayang Jawa ingkang reka Kanjeng Sunan Kalijaga. Nyipta wonten Semar Gareng Petrogagong menika terinspirasi jawuhe Kanjeng sahabat Ali bin Abi Thalib pun dawuh samir khairan fatruk ma balgha. Samir tegese egagi enggal-enggal, khairan tumuju marang kebagusan, fatruk tinggalno ma balgha perkara apa kang ora prayoga. Samir ilate wong Jawa angel dadine Semar. Samir khairan, samir enggal-enggal, khairan perkara kang bagus dalam ketaatan. Wong Jawa angel ngucap khairan dadine gareng. Oke. Fatruk tinggalno. Wong Jawa nyebut fatruk dadine petruk. Nah, petruk. Mabawa tinggalno mabawa perkara lancut maksiat dosa kabeh kang ora prayoga. Niki digambarke mabawa bentuke dadine dago. Dados samir khairan fatruk mabawa age-age tindakno kebagusan, tinggalno kemaksiatan. Niku sing jenenge takwa, nindakake dawuh ngedohi larangan. Napa mboten? Ana sing ngalahke sing bisa niku ora tega wayange. Malah wayange ra tega iki mang. Sekarang ambek saka Kali Gesing malah ke susu. Janotane ra tega. Ya wis. Kok awak dhewek iso dadi Semar Gareng Petrogagong nggih. Kula nyasami aja semaya enggal-enggal nindakake kebagusan, ketaatan lan enggal-enggal nebihi kemungkaran, kemaksiatan. Nebi kemungkaran, kemaksiatan satemah bejo dunyane akhirate Allahumma amin. Ning arek apik niku mesti ana sing godho, leres. Wong barangke apik mesti abot, mergo ana sing godho iki sing godho. Niki jenenge Denawa Cakil.
akil itu perlambange setan. Setan itu tukang godho manungsa arep tindak apik men ora sida. Krungu subuh ya krungu, ya tangi ning ora menyat ning malah ngencengke kemul merga digodhog setan. Wong itu kok. Niki suke bondo kon zakat kuwatir melarat iman-iman mergo digodho sik iki mau termasuk duwite tumpuk-tumpuk kon haji muni ora nyukupi ning ana bola-bali kon lemah ki mergo setan iku bahaya ngaji kok ngantuk ya digodhoi sekat-sekat mawon. Ana mana sing setan wujud nanten nggih Pak Mantan. Setan wujud manungsa jenenge Sengkuni teng jagat pewayangan. Niki tukang ngadu-adu tumbak jujukan. Bener kandak luput kandake bener. Kulak kene dol kono kulak kono dol kene. Sing penting gerdah rame gegeran modele iki. Iki Sengkuni. Niki nek dadi pemimpin kaya niki bahaya sebab napa ing ngarsa kakehan swara tutpuni. Hah. Ing ngarsa kakehan swara ing madyan numpuhi bono nek tutpuni anjegali Pak Kyai niki model Sengkuni dadake pengarep pur kakehan ngomong nek gelem nyambut gawe mesti karo ngunteti. Nek rawe posisi dadi wong mburi tukang ngompori tukang jegali ya iki. Nek janji mesti belanja. Jarane karo dulur karo tenggol lali ruso sasi ngantek pirang-pirang tahun ra disaur enten apa mboten? Ya tunggale. Niki ngger tanggal tuwa ring warung karo nyateti. Jarane itu nunggu tanggal 1, tapi nek tanggal 1 tanggal 6 itu pindah modele. Kok ora teko kan? Niki ya Allah, rapat. Niki Pak Kajine rapat pinter usul warna-warna sulit tapi ngentarian duit angel iki wis jadi sampean wis gimana ya iki jenenge buta niku pelambange hawa nafsu iki hawa nafsu nafsu menungso niku telung perkara harta tahta wanita nggih apa nggih siji rebutan harta rebutan bondo karo dulur direwang ora akur padahal warisan ramira enten apa mboten ya iki buta serakah hati-hati rusak rugi kelarang lulang kebu temenan Pak Mantan berani kerdus apa iya ini buta rebutan pangkat jabatan kekuasaan golek kursi tegel karo kanca mboten kayane bolo bareng mangan bareng guyangi bareng jebul nang mburi golek leno kapan leno titenono iki biyen musuh dalam selimut menekan dari belakang pagar memangan pagar makan tanah waduh sing bahaya meneh iki nggih wis duwe bojo nikane kaya buta nggih bojone wis ayu malah selingkuh karo wong liya niki mergone bu nek kadung butane teko bojo ayu ora ketok ayune iki wis ra menarik bojone kanca senajan rapate ayu tapi mergo ana setane ana nepsune iki bahaya lho bapakku ngatos setan kudu dikalahke hawa nafsu kudu dikendhaleni insyaallah nek
bisa nyetir hawa nafsu, ngendhaleni setan, selamat di akhirat. Allahumma. Iki butane kudu dikalahke. Wit. Alhamdulillah. Serempeng rampung. Lanjut terakhir request ya lagu napa? Kuda kuning. Kuda lumping. Kudang kuning Mbak Husnul. Panyu pamundur saking Pak Mantan Haji Suparmono. Nyaten lho. Nggih. Mboten mboten sing penting melayani dan menghibur masyarakat. Kudang kuning Mbak Husnul Khotimah. Penutup kudang kuning kangge Pak Mantan Pak Haji Suparmono lan keluarga Bani Sayu. Oke dados. Gawani. Oh biasanya nek gawani 250 Pak. Aja ngono Mbak, aja ngono. Aja ngeselken kiyayine. Iya iya. Kula ya paham nek kurang. Nadyan nuju temung paksi. Peksi lanjut kalau tak ngasuh garek itu bisa dungono. Luar biasa. Golek isi poden dulur keluarga Bani Sayu tansah pinaringan adem ayam tentrem rahayu nanding bisa dadi jadi tombol temanan tombol ati. Alhamdulillah.
matur nuwun Mbak Husnul Fatimah dipun sambung nggih umure panjang apa niku menika nyuwun lu ngiting asma wis monggo cekak kenalan lho salah kesoren Sabrene
pun jam siji pun 20 menit. Kata sing dereng buburan kuwi tesih dadi bahan sanes. Jane iki ana pemudutan guntingan gundang Kelly kapan-kapan yang undang neh ae. Nggih. Kita masih kata cicilan ugi dereng sampe buburan. Muga-muga Gusti Allah nurunaken berkah kanugrahan dumateng kita sedaya, dipun paringi panjang umure, kathah rezekine, berkah keluargane, berkah putra wayahe, selamat bojo ndo akhirate. Allahumma birqabul al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Warhamhum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa ighfir lana dzunubana wa khatayana kullaha wa qul dzunubana wa walidayya. Warhamhum kama rabbayana shaghira wa jami'al muslimin wal muslimat wal mu'minat Allah. Allahumma aghfirna bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bil taqwa wa jammilna bil afiyah. Salimna ya Allah min afatid dunya akhirah wa hurmati man ta'ala qadir. Yassir lana umurana umuruddin wa dunya wa hasil maqasidana bil khair wa kana ajal bidun hasanah wa hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Bapak Ibu sedaya matur nuwun kangge katusanipun meski wonten kalapatan wirmapunten dan mugi wonten manfaat sugih kondur mugi tansah rahayu ingkang sami pinanggih. Allahumma fitna aqwamit thariq wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.